Gubuk bahagia. Panglimbang 5 menit dina Setuwage tanggal 21 Juni taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 6 ayat 24 tekan ayat 34. Wangunan omah iku katon manjila tinimbang wewangunan omah liyane ing sakiwa tengene. Manjila ora merga luwih mentereng, ananging marga omah mau migunakake gedhek minangka temboke kanthi tulisan sak nduwuring lawang Gubuk Bahagia. Monggo nak diunjuk benterane. Mbok Sumarah sebut wae mengkono jenenge wanita kang kagungan omah iku nyuguhake wedang anget marang aku. Praupane sumringah ora beda karo sumringahe praupan Pak Bejo bojone kang katon klempas-klempus ngematake anggone udut. Nuwun sewu, kula tingali bapak lan ibu kok sami bingah to. Kamangka nuwun sewu lho. Sepindhah malih nuwun sewu. Griya jenengan manut pemanggih kula sangeting prasaja. Pitakonku manek-manekake wedi nek nglarani ati kang duwe omah. Nyolong pethek kanthi enteng sareh ora duka ananging paring wangsulan. Lah mboten bingah niku lajeng napa to nak? Sing penting rak tansah nedha nrima, mboten sah ngaya napa melih ngantos ngongso lan ngrangsang. Semeleh mawon. Pengalamanku ing cecala ngelingake aku marang sabda dalem Gusti Yesus sing waosan dina iki. Ing waosan Gusti mbabar piwulang jroning maneka piwulang lan pasemon kang manut panemuku ngemu teges menawa Gusti Allah mono Sang Maha Rumeksa. Amung wong kang kebak rasa syukur jroning uripe wae kang bisa ngrasakake bungah lan andum kabungahan marang pepadha. Urip ngoyo amung nyepetake tuwa. Urip ngongso amung nyepetake rusaking raga. Gusti tansah nyumadhekake apa kang kabutuhake manungsa titah kinasihe. Sauger manungsa gelem kupiya lan berjuang, mesti tetep bisa nyandang lan mangan. Sauger manungsa gelem gemi lan ngulir budi, mesti pangan tetep banyu mili. Sauger percaya lan urip selaras karo dalam Gusti, mesti bakal tetep kaayomi sarta jinangkung jroning ngadepi ruwet rentenging urip. Menawa manuk emprit sing kaya-kaya ora ana pangajine wae jinangkung uripe dening Gusti Allah, apa meneh manungsa kinasihe. Menawa kembang bakung sing uripe amung sak gebyaring rina wae dinandanan kanthi indah, apa meneh manungsa kinasih dalem. Menawa rambut kang tukul ing sirah saguh panjenengane mangerteni cacahe, apa meneh manungsa titah kinasihe. Kuwatir amung ndadekake kapitayan manungsa marang kuwasa dalam Allah kendu. Kuwatir amung ndadekake wong nampik cawe-cawe ngrembakane pasamuan. Tanpa sih palilah lan palimermo dalam Gusti, manungsa ora bisa tumindak apa-apa. Ora perlu mangkro kanthi golek prewangan amarga amung ngedohake manungsa saka Allah Marumeksa sarta jumangkah tumuju kancintrakan. Kowe ora bisa asrah diri marang Allah lan mamon, mengkono pangandika dalem Gusti Yesus. Mula Gusti Yesus banjur dawuh, upadine luwih dhisik keratoning swarga lan kasunyatane, mula kabeh bakal katambahake marang kowe. Para tresna pelem kinasih, titikane wong pitaya yaiku keyakinan menawa uripe rineksa lan jinangkung mring Allah. Ora ana rasa kuwatir lan rangu-rangu anggone ngayahi uripe. Kanthi gemi, nastiti lan ngati-ati, wong percaya ngendelake Allah jroning nindakake ayan urip padinan. Jroning kasibukane nyukupi kabutuhaning urip, wong pitaya tetep terlibat jroning ngrengsengake pasamuan kang ing kono karsa lan karya dalem Gusti Allah luwih antuk kawigaten. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Rama kawula ing swarga, kawula munjuk semanuwun awit kekeran sabda dalem dinten menika. Lan mugi kawula sedaya sakmadya kemawon anggenipun pados pangupa jiwa. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.